Loro, sampun sawan teng dalemipun Bapak Ayun Wulandari dusun Meleman sekeluarga lengsere kebiari reok setia kawan tanko capo para rawuh panjenengan kula mirsani mudune para widodari widodari saka kayangan surga luka mudun teng dusun Meleman liwat JLS iki lenggak-lenggok lampahira karo mampir tuku semangka nggih sawan teng dalemipun Bapak Ayu Wulandari anglajengaken utawi agawe tari gandrung Banyuwangi sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani medali tari gandrung Banyuwangi kari gending janger-janger Bali Bali ayo tulis sing nimpen tas mudun nak ya. Ayo mudun mudun nak ya syutingane cek api ayo gandrunge ana dhuwur wis nggih ayo tuli-tuli mudun mudun janger janger Bali Bali dados mama cipit-cipit petekur meong meong
buat aku. Semok semok mencan reng melambang tak dipesen pada kamu. Mata mawa neka tari gandrung Banyuwangi se asali soko Banyuwangi. Dirama tari gandrung Banyuwangi kembar telu. Ayu ayu moblong moblong sampun sawan teng dalemipun Bapak Ayu Wulandari sekeluarga khusus agawi menghibur dulur-dulur masyarakat dusun Meleman yasa wilangun dalu menika di syuting seserengan artis Mas Eko Ki YouTuber sangki lumajang Dawan Lor Sukodono Oki seserengan Irsya Audio Sound System Bapak Pahum sangking Jati Mulya Kunir biar tambah gayeng tambah meriah tari gandrung Banyuwangi kula sukani gending-gending gandrung Banyuwangi dayun. Inge lurai ngono. Tapi saat darenge pun kula sukani gending gandrung Banyuwangi kula badhe nimbali ingkang dharma gati utawa sing duwe gawe utawa sing nanggek riyaka Bapak Jai sedari kali pipi nggih. Semangga lurai ngono. Nggih, monggo. Penghormatan nggih dumateng ingkang minulya Bapak Ayu Wulandari sareng Ibu Ayu Wulandari panjenengan kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari gandrung Banyuwangi utawa nyawer nggih tari gandrung Banyuwangi jogen tak ketinggalan sesarengan tantre tanah Bapak Ayu Wulandari Ibu Ayu Wulandari para bapak-bapak lan ibu-ibu masyarakat dusun Meleman jogen sebeda dari Jati Mulya Mas Wawan Putra semare nagek reka Bapak Jai nggih tretan Jati Mulya Bapak Ibu-ibu panjenengan bola dari mios dak pagelaran nyawer tari gandrung Banyuwangi sumangga Bapak Ayu Wulandari dayun kalarengono kersane tambah gayeng tambah meriah miki disukaaken mama dayun. Semangga mama. Kalian kula sukani gending pambuka tari gandrung Banyuwangi mama. Injen dalem kula kama. Paling pas paling saya tari gandrung Banyuwangi disukani gending pambuka ning gending nopo mama? Napa nggih Kang? Napa terose panjenengan? Alas wontene telas lho Kang Mas. Nggih, pancen nyanyi to. Injen. Nggih. Gending nopo mama? Nggih makulon kemawon. Makulon dodo. Yeay. Sore. Dan Bapak Ayu Wulandari sesarengan Ibu Ayu Wulandari juga dak tantretan dari Bapak Ayu Wulandari para bapak-bapak dan ibu-ibu dak balasi noman kula maturaken tiyas panggelaran nyumping tari gandrung Banyuwangi setia kawan sore dak Bapak Ayu Wulandari sakeluarga ingala ono Yeah.
jejer tak tengah patah. Sama keren-keren kali ibu. Isa dikit. Lalali. Miyaki hajatnya Bapak Ayu Wulandari toreh neka se dadi kemantan ring tuwana toreh ke kapi sedaya pamundutan dari tuan rumah toreh dilanjut mama ya azaru seru rika. Tolongkong dek sedajena para tretan sa numpak jeren ben riok segelak. Ring sepon kok menika. Toreng ke kapi meletak las melas. Kita langkong. Gih, tempat nuwun bapak gih, di toreng gih. Se potra-potri nagelak numpak kiriok malam jeren toreng neka. Pamundutan dari Bapak Ayu Wulandari selaku tuan rumah gih. Sora mias dek pagelaran nyawer tari gandrung Banyuwangi mama gending sak lajengipun pamundutan dari Bang Jo nggih. Oh, nggih keluarga besar saking
Bapak Ayu Wulandari nggih. Dereke nawi dulure ngersakake gending nyulek mata mereges sati dados. Thank you.
Moto Mergesati. Nggih, tembang nuwun Bapak, nggih. Gending pamudan dari keluarga besar Bapak Ayu Wulandari poros Sinoman nggih. Gending sak lajengipun wonten pamundutan iki. Bapak Kacong saking Karanganyar. Nggih, Seban. Nggih, sak ulan kas Bapak Kacong nggih main ning Blok Elor. Nggih. Ngersakake gending duwite 3 juta. Lebih 30. Eh, Mama. Kena kisah ngunang tengger kisah mbak Mak. Ngersake gending gelang alit dados. Monggo Mas Kacong, sini dong joget. Kacong, nggih. Kacong, nggih. Saya dari Seban kiri-kir, nggih. Kersaagi gending gelang alit, nggih. Ngapunten Cak Kacong, waktu ini terbatas, nggih. Gending sak lajengipun, niki pamundutan saking Bang Jo, penjual cilok kersaagi kembang petetan Mama. Oh,
Nggih gending terlahir pamundutan saking Mas Dandi saking Denok ado-ado saka Denok Mama sak nolek mboten dipinangani nggih. Gendinge pedot lahir batin. Monggo Mas Dandi teng mriki saking Denok nggih penggemari reoke Bapak Jai saka Kalibi. Monggo Mas Nanang nggih gending terlahir nggih. Yo. Goyang alon-alon
pedot di batin di menika kening terlahir nggih pamundutan saking Mas Dandi saking Denok nembah nuwun Mas Dandi amergi waktu sampun cukup ayo genduk sing ayu-ayu kondur alon-alon nduk le la la le la la le la le la la le la le le la la le la la le awak kau makan lematu nggih sak derengipun para bapak-bapak nggih para tamu nggih di acara langen beksan iki wonten pamundutan saking keluarga besar Bapak Ayu Wulandari para rawuh panjenengan kula Tri Amirsani selingan saking keluarga besar Reob Setiakawan sesarengan Jan Macanan Prabu Singobaro Sang Anoman para wadya bolo anglajengaken happy so happy sugeng dalu para rawuh sugeng.